toke. Iya iya aku tak toke. Sluku-sluku bathok karo warokan. Karo warokan. Oke. Iya apa sih? Sluku-sluku bathok sik ya. Mangga. Sluku-sluku bathok ela elu. Ayo le kene le. Sluku-sluku bathok ela elu. Siromo menyang Solo. Lele payung muda. Sendiri. Yo. Warokan. Woi, warokan sik. Wis. Sikile gedrak-gedruk ngene iki. Nek cek cilik niki ya ora ketemplekan to. Cek cilik ngene. Templekan duit ya. Warokan yo. Karo tulis apa iki? Danar. Mbah. Danang. Ya, danang karo tulis danang. Hei.